اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا يا غفار يا غفار يا Allah ya Rahman ya Rahim. Ampuni dosa-dosa kami ya Allah. Ampuni dosa-dosa orang yang hadir pada malam kali ini ya Allah. Berikanlah keberkahan kepada kami ya Allah. Berikanlah kenikmatan kepada kami ya Allah. Allahumma aftah lana abwabal barakah Allahumma aftah lana abwaban ni'mah abwabal quwwah wa abwabal khairat wa abwabal khairat wa abwabal khairat Allahumma ighfir lana ya Ghaffar ya Ghaffar ya
Memasuki acara inti yaitu Mau'idatul Hasanah dari Bapak Kiai Haji Muhammad Nasikin. Sebelumnya saya selaku pembawa acara izin pamit undur diri. Bila ada salah kata mohon dimaafkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kiai Haji Muhammad Nasikin, waktu dan tempat kami persilahkan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana wa iyyakum min ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin taghfiru biha dhunub wa tafukku biha al-usub ala alihi wa sahbihi wa sallim. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Wa bis sanadil muttasil ila al imam شيخنا ومربي أرواحنا وكعبة قلوبنا سماحة الأستاذ الإمام مولانا الحبر الكتب الحبيب عبد القادر بن أحمد بالفقيه ونجله سماحة الأستاذ الإمام الحافظ المسند الكتب الدكتور الحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقيه وسيد محمد ابن الإمام الحبر الكتب الحبيب عبد القادر بالفقيه وسيد عبد الله بالفقيه وشيخنا محمد عفيف زبيدي الحاج ومعلمنا سنتصى ومعلمنا دميتي ومعلمنا عبد الهادي ومعلمنا عبد المؤيد عباس ومعلمنا أحمد شكري زيني وشيخنا محمد برهان الدين عفيف وجميع المسايح المسلسلين إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيل وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. وَقَالَ نَبِيُّنَا وَحَبِيبُنَا مُحَمَّدٌ صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام الديلاني عن سيدنا علي كرم الله وجهه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم arba'un min sa'adatil mar'i au kama qal ahwal makna amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, asatidah, sesepuhipun agami, sesepuhipun lingkungan desa Kecapi, khususipun Kecapi putih niki juwet punggo anut danyange gitu. Soale danyange mriki Kang Yadi sih.
pungguk dalam kaji luwe di danyang tekoan. Ingkang tansah kula utamaken panjenenganipun Bapak Ustadz Solihin, Ustadz Mas Hadi lan sedaya para asatid. Ingkang tansah kula utamaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Amin Allahumma. Pengurus Nahdlatul Ulama baik dari Suriah, Tangfidiyah, Muslimat, Fatayat, Ansor, Banser, Ibnu, IPPNU, sedaya kemawon ingkang tansah kaula utamaaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Amin Allahumma. Dumanteng Bapak Petinggi Desa Kecapi beserta perangkatnya, kita doakan semoga beliau dimampukan oleh Allah untuk menahkodai Desa Kecapi sehingga Desa Kecapi ke depannya menjadi desa yang lebih baik. Amin Allahumma. Dan apa yang dicita-citakan, apa yang diprogramkan Bapak Petinggi berserta perangkat untuk pembangunan fisik Desa Kecapi betul-betul dipun ridai Allah, dipun ridai Rasulullah sehingga terrealisasi. Amin Allahumma. Dumandang putra wayah saking panjenenganipun al-maghfurilaha Ibu Sumiati binti Bapak Joyo Juki ingkang dumugi mendak kaping kalih lan haul balmarhum panjenenganipun Bapak Joyo Juki sekalian, Bapak Paiman, Bapak Sugiman lan Ibu Sukarti. Kita doakan semua arwah yang tertulis di banner itu ataupun yang tidak tertulis dari keluarga betul-betul mendapatkan kiriman rahmat, kiriman barakah sehingga beliau-beliau di alam barzah mendapatkan kenikmatan yang luar biasa. Amin Allahumma. Harapan terbesar makbarohnya menjadi raudhah min riyadil jinan. Amin Allahumma. Kepada grup Rebana Qasidah Rahsa Budaya ingkang tansah kaula utamaaken kruson sistem apa muro. Oh, soalnya sing nyekel iki genti. Biasanya kan mat gitu betul. Kabur gawe son dhewe deh. Muro son system ingkang tansah kaula utamaaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Amin Allahumma. Kurusoting kameramen ingkang tansah kaula utamaaken. Bapak-bapak saha ibu, adik-adik sedaya, sederek-sederek sedaya ingkang rawuh dan majelis taklim dalam rangka haul mendak ingkang tansah kaula utamaaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Amin Allahumma. Syukur alhamdulillah kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan dalu punika kula panjenengan sami diizinkan oleh Allah bisa bermuajahah. Terlebih-lebih kita awali kula panjenengan sami monggo saling maaf mumpung suasananipun ijik riyaya bulan Syawal, pasti kawula jenengan ketika berkumpul pasti punya salah. Makanipun dalu punika kula nyadong pangapura saking panjenengan sedaya. Mugi-mugi kesalahan ingkang kawula sengaja nampun boten kula ngaturaken lepat, ngaturaken maaf sak kata-katahipun dumateng panjenengan sedaya. Ngoten nggih. Muga-muga dosa kula panjenengan sami dipun lebur dening Gusti Allah ten dinten riyaya punika sehingga kula panjenengan sami bersih tanpa dosa. Amin Allahumma. Amargi dosa sing angel niku dosa karo padha-padha menung. Nek dosa kalih Gusti Allah tobat sungguh-sungguh
membaca istighfar, minta maaf dengan sebenarnya kepada Allah, selesai. Tapi nek dosa kali menungso, maka harus ada ikrar saling maaf paham do? Jadi upama kue disalah karo kancamu, kue seistighfar ping 1000, maca sholawat ping 1000, maca tasbih ping 1000, jaluk ngapura nyang Gusti Allah ora bakal dinyapura, amarga sing jenengan salahi koncone jeneng, kudu jenengan jaluk ngapura karo kanca sing jenengan salahi niku wau. Makanipun ulama-ulama Indonesia, sesepuh-sesepuh kiai di Indonesia berijtihad supaya karo tanggane, karo dulure sing do pernah nglakoni salah disengaja ataupun tidak sengaja dengan halal bihalal, maka kesalahan itu akan sirna. Amin Allahumma. Lho ngoten ora, amarga zaman sak menika niku kadang-kadang wong nglarakake atine tiyang kadang-kadang melalui ucapan, kadang-kadang melalui perbuatan, kadang disengaja, kadang mboten dipun sengaja. Padahal nek salah karo menungso niki ora bakal dinyapura Gusti Allah nek hurung njaluk Makanipun ulama membedakan ada dua dosa. Dosa niki nalika dilampahi balesanipun dicepetno dening Gusti. Dosa nomor setunggal inggih menika dosa dolimi kancane, dolimi dulure, dolimi dolim. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanipun sampai Imam Ghazali, wong sing do neng-nengan iku bakal nek mati arwahe ora iso sowan tenggene Gusti kementul. Amarga napa? Amarga tiyambake ora ora omong-omongan, neng-nengan wae masalah. Makanipun ing dalem bulan Syawal punika monggo para rawuh do saling membuka pintu maaf. Sebaik-baiknya orang adalah orang yang mau minta. Sebaik-baiknya orang, sehebat-hebatnya seseorang adalah orang yang mau membuka pintu maaf. Makanipun muga-muga mawon kula panjenengan sami saderengipun ngaji tentang pembahasan haul, muga-muga kula panjenengan sami do saling maaf memaafkan satu dengan yang lainnya supados mangke nek jenengan kula sedo boten kementul arwahipun. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngeten ora. Dadi nek njaluk nek ijik dibatin dereng njaluk ngapura, dereng ikrar, aku teko wis ngapura, tek aku urung ngomongi dheke tapi wis tak ngapura. Niku dereng. Dereng kudu njaluk kudu ikrar. Terus nek njaluk ngapura ora usah mbek terangno dosamu. Cukup secara global. Misale Kang Yadi njaluk ngapura kali jenengan. Cukup wis saged njaluk ngapura, ora usah lan dosamu apa tadi wis njaluk ngapura. Ora usah Kang Yadi nerangno, ora usah. Ora usah nerangno suketmu iku sing ngiwut aku, ora usah. Amarga dheke duwe wedhus. Paring acir. Lho, suket ngono acire barang. Oh lho, sik kuat ngono nggih. Kayak plastik. Nadur suket berarti. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi kados ngoten para. Dadi kudune njaluk ngapura. Satu bukti para nek durung njaluk ngapura, dereng ikrar, dereng saged dinyapura dening Gusti. Terus jenengan kok duwe penyakit. Penyakit mbek preksakno ora waras.
mbek pijetno ora, mbek semburno ora, iki jenengan kudu introspeksi. Iku berarti penyakit kualat. Dikadani kok iki. Penyakit kualat. Penyakit kualat iku ora bakal waras nek durung njaluk Nah, makanipun mumpung ijik do sehat Bapak, mumpung ijik do sehat Ibu, ayo do dieling-eling jenengan tau nglarakno sapa? Jenengan tau menyinggung perasaane sinten? Jenengan tau nglarakno atine sinten? Ayo do njaluk Soale nek sawal-sawal ngeten kan njaluk ngapura ora patek isin, nggih mboten? Tapi nek ora bodoh kan emoh, rikuh dan lain sebagainya. Makanipun monggo ora. Sing tahu gremengi Pak Inggi cokat njaluk ngapura. Soale biasane petinggi niku digremengi ku angger pas ra entuk sumbangan ya gremengi pet. Nek entuk sumbangan ya ngalempet. Tapi nek ra entuk sumbangan petinggi diumpah. Nggih Pak Inggi. Tapi paling rekoso meneh iku RT Pak Inggi. Mulane Yi Solikin kaya kuru awake. Dalam awet diomben, tapi diomben itu koyok mingsel. Suwene dadi RT koyok embu kira Pak RT. Angger ana dunduman mesti marahi cang. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngopine mangke. Iki mbek kotok tra Kang Yadi. Oh ya wes. Sallu ala Nabi Muhammad. Di dalam kitab An-Nawadir niku ada sebuah kisah. Ana tiyang niki nate nglarakno atine wong. Tapi jan-jane wis di ngapura, tapi durung ada ikrar. Tetep ijik dikena adab. Makanipun hati-hati. Dosa dolimi tiyang niku cepet dibales dening Gusti. Wekdal niku subhanallah. Tiyambake niki ceritane nyuwun ulam wong jaring tapi boten dibayar, sing diiwak malah dijorok sampai tiba. Tiyambake wangsul, iwak dibeto wangsul, tapi iwak punika amarga jipuke secara dolim, akhire tiyambak entuk balak. Kan kula pun matur, dosa sing langsung dibales Gusti Allah nok donya ora usah leren nunggu engko sok mati, iku termasuk dolim. Subhanallah, bareng iwak dipangan Nduk, iku dheke drijine kecocok eri, bareng kecocok eri yang biasane kecocok eri ku rak teko gampang, angger jitah disudet mesti wah. Tapi tidak semudah itu. Justru drijine niku tambah abuh, tambah bosok. Dipreksakno dokter kudune diamputasi. Bareng diketok secara medis kudune waras, tapi malah driji sekawan bosok kabeh. Akhiripun amarga gara-gara jorokno wong niku wau. Jenengan kadang aku sih teko ora tau jorokno wong, tapi kan omonganmu nyelekit. Omongane lho, ngarep Kang. Ampuh. Lho, oh ngeki banser Dik. Memang ngaji kudune nyen ombenane kok kopi. Amarga ngaji ku padha karo kumpul nonggon swarga. Lah minuman ahli surga niku kok. Mulane iki Kang Kromo rak ngopi kaya lemes Dik. Pilek. Awe nduk bengi kok pilek. Mbok teko ditinggal pileke. Shallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, makanipun atos-atos, akhiripun tangane diketok. Walau gelugel Dok, mulane aja nyiwel kancane, aja jiwit kan. Nek wis bar
nek esbar jaluk ngapura ki beden aja neng-nengan mudak entuk naudzubillah min wekdal niku sampai sikute diketok bakda sikut diketok pol cingklakane diket ya Allah ibu awake sik entek padahal asale ku gagah gempal poal gagah perkah awake kuru tangane potol polcing bareng ngono dipeme sing wedok ibu dipeme dididikno biasane wong lara kan do didik subhanallah ujuk-ujuk ana kiai liwat ngarep omahe kiai punika niki duwe ainul basyirah duwe pandangan hati yang tajam cukup hanya memandang laki-laki itu sang kiai ngendikan ya Allah nang ya Allah mas iki penyakitmu ora penyakit biasa iki be obat no legane ngati separan-paran tepung gelang ora bakal waras dek saged ngoten kenging napa yai iki penyakitmu penyebabe kowe kuwalat ora bakal iso waras nek ke durung njaluk ngapura karo sing mbek larakno atine. Sallu ala Nabi Muhammad. Meneng larakno atine tiyang. Nglarakno kewan mawon bahaya kok nggih mboten. Insyaallah. Makane wong welas karo kewan ya tunggale dadekake selah seperti Imam Ghazali yang waktu itu meninggal dunia ada seorang wali bertemu Imam Ghazali piyambakipun tangkret kali Imam Ghazali ma fa'alallahu bik apa yang dilakukan Allah untuk panjenengan ya Sayyiduna Imam Ghazali apa yang dilakukan kepada paduka apa kata Imam Ghazali aku dimuliakan oleh Allah aku diberi tempat yang mulia oleh Allah aku ditempatkan di surganya Allah dan aku terhormat di sisi Allah subhanahu tanya ulama kuliga apakah itu semua gara-gara ilmumu tidak apa itu semua gara-gara karangan kitabmu tidak apakah itu semua gara-gara wiridmu tidak itu semua aku capai karena aku pernah berbelas kasihan kepada seekor lalat yang waktu itu hinggap di tempat tintaku minum sedangkan aku waktu itu mau mengambil tinta tapi berhubung ono laler sing menclok temriku lagi ngombe tak tunggu salep gara-gara ngenteni ngombene laler saking sayangnya podo-podo makhluk Imam Ghazali untuk kedudukan yang luar biasa alhamdulillah irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama kewelas asya karo makhluke Gusti Allah nduk donya ke bakal diwelasi Gusti Allah karo makhluk sing ana langit alhamdulillah lho niku istimewanipun ora makanipun jenengan nek karo pitik sing apik wong nemblek suwi dik kok mbek cekel mbek tokek sikile mbek sebelah ora apa-apa nek pitikmu nek pitike wong ya aja disembelih naudzubillah min wong pitik tarak reti lek iku teko wong ngertine ya amarga pitik iku ora ana sing pitik seko tapi wong ku lucu nalika ana tembelek iku ngamuk bojone diumpah-umpah janjane bojomu iku tunggu ayam no sik lencong ayo sik lencong kira Pak kaya aspal sik legit kira Pak sik ngelek ngelor apa jenenge ambune selekak ya Pak wis rak melu untuk daginge lek ditinggali lincunge sallu ala Nabi Muhammad irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama akhiripun wong lanang punika bareng krungu ngendikane kiai punika diambake dieling-eling piyambakipun bojone memacu Mas iling-ilingen ta Mas kowe tau nglarakno sapa Mas kowe tau nglarakno atine wong sapa Mas kowe tau menyinggung perasaane sapa Mas dieling-eling ibu
Sampai piyambakipun emot, ya Allah Bu, aku tahu jongkrokno wong jaring. Iwake tak jipuk ora tak bah. Ya Allah Pak, kowe jan glodok kok Pak. Lek ngono ayo Pak digoleki wonge, njaluk Ternyata alhamdulillah Ibu ijik sugeng tiyangipun. Akhiripun digambul nangis piyambakipun. Batuwa sing nelayan niku kaget. Kowe sapa tanang tek anggur-anggur gambul aku lek njaluk ngapura. Aku ya ora kenal kowe. Aku ya kaya ora patek paham awakmu kok njaluk ngapura karo aku. Mbah jenengan emot, Mbah. 7 bulan yang lalu ada seorang pemuda yang berbadan tegap, perkasa, gagah perkasa yang waktu itu mendorong jenengan sampai jatuh tersungkur. Ya Allah nang, aku tahu dijorok noncenang, iwakku malah rak dibayar. Nggih Mbah niku kula, Mbah. Mosok kowe nang wong kowe kae kaya wonge gagah ora protol ngene nang. Nggih Mbah, niku gara-garane kula mangan iwakmu ndung driji kupoh. Mumpung durung Pak, mumpung durung mrotoli. Ayo do dieling-eling jenengan tahu nglarakno atine sapa. Jenengan tahu membikin sakit hati sinten. Ayo jaluk sing disalah karo Mbak Ayune ayo jaluk sing Mbak Ayune sing salah aja ewuh. Wong tuwa mamula iso salah. Wong kiai wae iso. Semua orang bisa salah. Wong Kanjeng Nabi sing ngendikaken kullu bani Adam khata'un. Kabeh anak putune Nabi wa Adam iki do tau salah kabeh. Wa khairul khata'in saapi-apike wong sing do salah at-tawwabun wong sing gelem tobat balik nyang Gusti. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah ampuni hambamu yang zalim. Sallu ala Nabi Muhammad. Banyak berdosa padamu yang kuasa. Maksiat banyak maksiat, lupa dengan akhirat. Ya Allah astagfirullah, Bukakan pintu hidayah, ampuni hambamu yang sesat, beri waktu untuk bertaubat. Berdosa banyak berdosa padamu yang kuasa. Maksiat banyak maksiat, lupa dengan akhirat. Ya Allah astagfirullah,
Akhiripun piyambakipun pun berikrar minta maaf, padahal sang nelayan itu mengatakan, ya onang, berarti kue iku sik ndung potol tanganmu ngene padahal wis tak ngah. Aku lho nang wis lali. Tapi belum ada ikrar halal bihalal. Tapi ketika sudah halal-halalan, maka setelah itu dia pulang sembuh tangannya. Alhamdulillah. Tapi mamu lopo tukul masamu gedang dong. Mamu lopo potol. Tapi memang orang tobat luar biasa. Makanya Nabi Barah mengatakan ada ibu minad dambi kaman la dambalah. Wong sing tobat sangka dosane padha karo rak duwe dosa. Amin Allahumma. Monggo dalu punika jenengan niat tobat nyang Gusti. Karena gara-gara niat tobat niku luar biasa. Riyen niku nonton tiang pembunuh, Pak. Tiambake mateni wong 99. Berarti 90. Tiambake niki kaya gregel do atine, "Bo, aku tek mateni wong siji wae kaya mateni wong sak donya. Iki kok sing tak pateni 90. Aku nek ngono kepengin tobat." Tiambakipun datang ke seorang rahib pada waktu itu. Matur, "Pak Rohib, apakah Tuhan masih bisa menerima tobat saya? Dengan dosa yang banyak aku lakukan." "Dosamu apa, Kang?" "Dosa kula niku Pak Rohib membunuh 99 orang." Kata Rohib, "Napa?" "Kakean, Kang, koyok berat. Budi ngapura bora." "Ya wis ane ora di nyapura kowe sisan tak genepi." 100 akhiripun. Akhiripun datang kepada Pak RT. Delalah RT ini kiai. Solihin. Gitu. Pak RT datang, "Assalamualaikum Pak RT." "Waalaikum. Kula niki nganu Pak RT pun mateni wong genep 100. Kula kepengin tobat Pak RT." Saged wong nek kepengin tobat dosamu kok meneh mek 100. 1000 nek niat tobat temenanan di nyapura, Kang. Temenan ta Pak RT? Temenan. Ade ngenane jatah mek 99. Gara-gara dia menyorak tak bersisan. Iki berarti kula saged tobat, saged, Kang. Iki angger niat temenanan bertobat yang Allah, maka dosamu akan dihapuskan oleh Allah. Lah terus kula piye Kang iki? Wis ngene wae, kowe nek nduk iji tok kampungmu, kowe iki angel ninggalno maksiat. Mulane kadang-kadang wong ku nek nduk kampunge kok maksiat terus kandhane angel, atok merantau wae. Karena mungkin di situ mang tiambake kaya apa elek nduk kono tiambake iku. Subhanallah, Pak. Akhiripun tiambake kon pindah, wis kepindah wae. Kowe nduk kono ora bakal leren maksiatmu. Kula kesapudi niki Pak RT. Kowe ngolunga ring krapyak. Ring? Nduk kono kan ana pondokan sepuh, nggone Yi sinten riyen? Lho iki kudu rati pondokan. Lho maksudmu? Angon. Kang, kowe jaremu wong krapyak. Halo. Batingan. Embo ngantuk piye ta kowe kula reka. Ngece ta piye kowe. Alhamdulillah ambo jarene nganti le malam badengan. Kang Yadi tak takoni jare muni kra. Oh ngono. Ya wis lah karepmu. Osone krapyak sing nyeteli wong ban. Oh ngono ta Kang. Mbok ora ngomong awit mau. Bon-bonan. Alhamdulillah. Temriku nduk kono ana pondok sepuh kemono, Kang. Kowe engko nduk kono nemonano kiyaine. Sing sakniki diterusno Gus Zidnal Falah niku lho, nggih mboten. Yi sinten asmane supaya kula? Yi Jazin. Alhamdulillah. Bareng tekan
Senenan. Kene karo Senenan menjero nggih perbatasan tiyambake meninggal. Bareng meninggal iku malaikat loro iku medun. Malaikat adab medun, malaikat rahmat sing siji, oh iki jatahku iki wong sing wis tobat kok. Iki kudune tak lebokno suwar. Ora malaikat, wong iki kula ketek-ketek kok. Mateni wong 1000 lek urung ngopo-ngopo Dik. Mlebu swarga ora kesenengen. Ora tapi iki jen lha niate apik kok Dik kok. Mbok ora, saya mau mateni wong 100 kok. Nyawa siji wae neraka kok. Iki nyawa akhirnya malaikat itu gontok-gontok. Yo, ceritane piye ta, Nduk? Lha tak critane ngene kok takon critane piye? Aku malah suwe-suwe bingung Nduk karo kowe. Lah aku mau ki mbek Agep ngopo? Cerita getupo lek critane piye? Kok tanggane Kang Yadi ki teter. Hadi ceritane awet mau lek ceritane. Soal alanda bocah nek temu. Ya, ada diceritakno getupuk sik awet mau lek ceritane. Kowe delok HP wae kok. Wis ora apa-apa, Nduk, wis. Tampakkan dirimu. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Iki tak ceritani meneh, Nduk, wis metuwa tak ceritani. Adike takon ceritane piye, Dik? Alhamdulillah. Akhirnya Gusti Allah memberikan wahyu, akhirnya Gusti Allah memberikan titah malaikat ukuran kok kecapi juwetan, kok kecapi pungguk, ukuran pol perbatasan karo pas dhek nggon mati niku wau, manggon matine kok pungguk pol nggon dhek mati karo nggon mati ukuran pol daleme Gus Zidnal Falah. Adodi nek luwe cedak pondok lebokno suwar, nek luwe cedak pungguk lebokno roh. Ternyata ijek luwe cedak pondok pesan akhirnya dilebokno suwar. Lho kadang-kadang ngono wong bejone ngono kuwi urung nglakoni apa-apa wis selamat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi ngene iki 1000 setunggal. Ketiru ora iso. Engko katerku lek aku ape tiru kaya wong nduk bengi. Ngopo aku ape pungkruk terus. Bareng wis rempring pungkruk terus malah engko aku ape nek wis mepet-mepet ape to? Bu, ayo nek kerti. Nek ora lek page lagi nduk kono lagi ajeb-ajeb mati ra nyedibres. Wong ora trimo diwut ta. Jora. Karek enggak, ora usah nakoni. Langsung dibres. Positif salah. Nakoni kesuwen. Sallallahu sing mati kuwi entok ta kira. Naudzubillah min. Makanipun kita niatkan malam hari ini kita datang berbondong-bondong ten dalemipun mbuh wong telu iki lah. Lah sing digoni wong telu, Dik. Sohibul bete kan dong iki lek iko sih. Kang Yadi sing utak-utuk mana rak digoni, Dik. Lah piye wong omahe digoni kembang? Lah tapi alhamdulillah Pak Inggi, gitu. Insyaallah gara-gara ketoke lek pas ora ana ngaji ngene kan kaya wong rak dilatar sih. Tapi lek dibeberno kok jebule ombo alhamdulillah. Jare Kang Yadi malah HP dicor pol kono. Iya pol kono. Pol saka 5. Rak mekakata. APG kandang wedhus. Heeh, dadi nek kandange ndur kali kan ra usah ngresiki. Ra usah ngresiki tai. Tapi sing nduk ngisor adus gudiken kabeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi masyaallah para makanipun
Kita niatkan malam hari ini bertobat kepada Allah supados betul-betul dosa-dosa kula panjenengan sami dipun ngapunten dening Gusti Allah. Satu, dosa yang sulit dimaafkan adalah dolim kepada sesama manusia. Yang kedua adalah dosa yang kontan dibalas di dunia adalah durhaka kepada orang, durhaka kepada makanipun iling-ilingen anak sing dodlodo karo wong tua, mantu sing dodlodo karo mertua. Ingat, balasannya tidak menunggu jenengan meninggal, tapi balasannya kontan didu. Hati-hati, makanipun nduk, kowe nek kepengin dadi anak-anak sing sukses, anak-anak sing berhasil donya akhirat, kowe do apika karo maamu, apika karo makanipun bejo-bejone tiyang ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang diriwayatkan Sayyiduna Imam Ad-Dailami. Hadis ini diriwayatkan dari Sayyiduna Ali karamallahu wajhah. Sayyiduna Ali karamallahu wajhah mireng hadis punika saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arbaun min sa'adatil mar'i. 4 hal ini termasuk keberuntungan manusia. Apa para rawuh nomor setunggal keberuntungan manusia inggih menika ayyaguna auladuhu abrar, anak-anake donggen, anak-anake donggenah. Makanipun panjenenganipun Mak Sumiati niki termasuk bejo, anake donggenah. Nek mboten genah ora bakal damel pengajian semegah ini. Nggih mboten? Semeriah ini para rawuh. Amarga napa? Anak sing apik niku para rawuh ora peduli ngetokno duit pira, sing penting mak aku sing penting pak aku pirang-pirang wong sing do sugih anak do kecukupan, tumpakane mobil, tumpakane PCX, NMAX, tumpakane petinggi para rawuh. Ora NMAX ku apa tak dol kok, soalnya nyaingi petinggi gak enak aku. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, tumpakane lho PCX Pak Inggi, tumpakane mobil Pak Inggi, sugih-sugih jarine duwite ATM-e ku anggere bangon, tapi ngeholi makane ora, gawe no pengajian makane ora, wong nggih slametan wae wong 30 ngepres ora apa kono-kono jarine teko rak di tangga wae. Mak undzubillah min niki lho para. Dadi anak apik, anak sing do genah iki jur arti jenengan dadi wong tuwa sing bejo. Berarti Bu Sumiati termasuk bejo amarga anak-anake do ngadakna haul. Amin Allahumma. Tratake wae ora tratak RT kok. Lengkung militer nggih mboten nyewa lho niki kan lho nggih. Dadi kadang-kadang jenengan harus paham berah wong do di duit tapi ngirim makane do rasa teko oleh angger wayahe ngeholi makane kira ngeholi pakmu nduk ra ono duit lho kok melu hal masal Pak 2000 entuk Encen ngono nggih. Ya Allah, lek padahal ya gelange kemrompyong. Lek andalane teko hal. Sallu ala Nabi Muhammad. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, bejo-bejone wong tuwa niku nek ndek anak donggen. Lho wong tuwa nek ndek anak genah iku masyaallah di masa tua iku pensiun. Makane isa-isa dipeng ora usah mak wis tuwa wis ndelok wiridan ceklan tasbih. Makane dodol wis ora usah mak, kenduk omah tak jaji. Nggih mboten? Insyaallah ora kaya anak saiki teko makane teko diutangi wae. Mbok angger krungu makane bar nebasno telo ku royokan disi. Gayane sik tak pijeti mak. Wong anak saiki kena dititeni angger apik karo makane ujung-ujunge mesti ape mek sik gayane dipijeti. Tak kubahno ya, Mak. Ya, Mak, klambimu kaya do lusut kabeh. Tak setrikakno. Bareng ape mulai, Mak. Jarike bab tampa arisan.
Angger bar-baren kon nukakno mes wae angel kok. Padahal ditemake lho. Kon nukakno mes, kon ngeterno mes ring salomo, tapi nyeletno bedino. Rak dikeki modot ususe. Nggih, rak gelem mo. Angger rak dikeki nyeletno terus iku lho nang. Rak tekono enteke ta lah. Jare wong tua kon loman karo anak. Wong tua nyengit. Aku bar iki gublak ra mara. Mutung, nggih mboten. Makanipun bejo-bejone tiyang iku anake nek donggen, anake do saleh liha. Amarga napa? Anak sing genah akan selalu memikirkan kebahagiaan orang. Anak sing apik akan selalu mengedepankan kebahagiaan orang tua. Biarlah aku tidak memakai gelang, biarlah aku tidak memakai motor yang bagus, sing penting mak aku sing penting pak aku kue kok bahagia no ma'amu berarti ke podo karo golek ridane Gusti. Kue kok ngecewak no ma'amu ke berarti podo karo golek bendune Gusti. Termasuk ngecewak no ma'amu nanti kok ke dudang ma'amu jenengmu sapa kowe Dok? Fenti gamunanya. Iku termasuk kowe bakale dipen karo malaikat. Mulane Fenti yang ditimbali ibu katakan dalem Fenti tumbasno Lombok. Oke. Ora ade mak. Lho kepiye ta Fen? Makmu ana Pen. Oh meninggal. Lho ya wis Pen tak sida Pen. Lek pakmu ijek Pen. Ya wis kanggo dikongkon bapak Pen katakan. Pen pake mek mak ya. Oke. Ora gathuk piye ta? Oke. Makna oke. Pakmu di Pen. Garti. Mancing. Oh tegri ya. Yes gak apa-apa Pen. Engko Kang Dani ya Pen. Mak, bapak, ibu mana? Lho ibumu kan wis tinggal Pen ngaji aduh sowan ning gone Gusti. Ibu baru dong Pak. Keke pengen nyenengno bapak mboten? Pengen carikan ibu baru. Ya Allah Pen. Kecepatan. Kesenengan. Peta Bu. Lho Pak, makane wis sedo suwi sih. Ada kesenengan. Maksude. Sallu ala Nabi Muhammad. Pokoknya Pen dikongkon bapak kudune oke. Sing penting bapak ngongkon apik, tapi nek kon nyolong pentil aja Pen. Engko nek kadang-kadang salah paham dikongkon pakane elek gelem oke, iku kesalah. Pokoknya karo bapak sing apik, karo ibu sing bapak ya tunggale malati Pen, ibu ya tunggale malati. Ke sekolah TP ki beden. Piye ta Pen? Lek makmu apa dikirim apa Pen? Kado. Yo ngaji ya Pen, ngaji mboten Pen. Ten kene Solihin. Oh musala. Yo wis Pen. Pokoke penting ngaji ya Pen. Ngajimu toko apa Pen? Embo Pen. Amin Allahumma. Ambo jenenge koyo Nippon Pen. Merek cat. Mulane dhek klambine ndung telentong-telentong. Warni amarga Pen. Mungkin-mungkin berkah Pen. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Walaupun ibumu wis ra ana Pen, justru dongane ibumu malah mandi. Makanya kue angker malam Jumat, kue ziarah kubur makmu, kue jaduk donga makmu, dongane makmu mandi. Tapi kepatoknya coba ugrek-ugrek, malah tangi malah. Ya Pen, dongane ibu sing sampun sedo malah justru mustajab. Kados Bu Sumiati ngeten iki, mandi donganipun. Amarga Bu Sumiati wis roh Gusti, dhek tambah mantep kali Gusti Allah. Nah, kaya makane jenengan, makane Pen, ibumu wis petuk Gusti. Berarti mulane kowe kudune dadi anak sing sholihah supaya makmu bahagia.
bahagia. Termasuk keluarga putra wayah Bu Sumiati niki pun bahagia not yang sepuh, amin Allahumma. Berarti putra putrine pun Bu Sumiati akan mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat. Bu Sumiati ngeten iki donga, ya Allah, muga-muga duit sing ditokno anakku diganti oleh Allah berlipat-lipat gan. Sing penting ora mbek takokno Kang Yadi. Nek mbek takokno malah ra sida dijoli. Iya ditok takokno ngene lho Kang Yadi, contoh nakokno. Teh jare nek wong sedekah kanggo wong tuaku dijoli pangeran berlipat-lipat ganda. Nek sprene teh aku nggih pengajian nek kaya ora ana apa-apa. Iku jenenge takon. Nggih mboten? Tetep dijoli. Wong iki dongane wong tua. Dan wong tuane jenengan Bu Sumiati donga, ya Allah, muga-muga anakku sing do gawe holku, sing do mendak aku dengan mengadakan pengajian ojo sampai mati-mati kecuali nggawa iman husnul ha, bahkan sing mara katut didong. Amin Allahumma. Makanipun lho bahkan nek acara hall ngeten iki, acara mendak ngeten iki, bapak-bapak sing derek mriki, ibu-ibu sing derek mriki kok melu tahlil niku keluargane jenengan tunggile entuk kiriman. Makanipun mugi-mugi jenengan kula sedaya niki angsal barokahipun haul, angsal barokahipun mendak, angsal barokahipun pengajian sehingga keluarga jenengan kula sedaya pun bakal bahagia di alam barzah. Amin Allahumma. Lan kul putra wayahipun panjenenganipun Ibu Sumiati leres-leres menjadi anak yang bisa membalas kebaikan orang tua, walaupun anak sampai kapanpun ora iso bales keapiane wong luwe-luwe keapiane ibu. Makanipun ibu niku wanita yang luar tak terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku. Betapa besar pengorbananmu, kasih sayangmu padaku, oh ibu. Belayanmu aku rindu. Shallu ala Nabi Muhammad. Tak terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku. Betapa besar pengorbananmu, kasih sayangmu padaku, oh ibu.
ala Nabi Muhammad. Jadi balasan tercepat melakukan kebaikan di dunia ketika berbakti dengan orang, tapi bala tercepat dosa yang paling cepat dibalas oleh Allah di dunia adalah durhaka kepada orang. Maka pun muga-muga jenengan kula sedaya malam hari ini tercatat menjadi anak-anak yang baik kepada orang tuanya. Amin Allahumma. Kadang-kadang wong sakniki iki lucu. Nek karo Habib wapi. Karo kiai tapi karo mana dapat apik. Nggih betul. Temenan nek dikongkon Habib cokat, dikongkon kiai cokat, tapi nek dikongkon maane kelendah. Nggih betul. Sakniki kathah. Berarti sekarang ini maksudnya apa? Apakah kita tidak boleh mencintai Habib? Boleh. Wajib ngendikanipun Imam Syafi'i, cinta kepada habaib hukumnya wajib. Cinta kepada dzurriyyatur Rasul hukumnya wajib karena dzurriyyatur Rasul ada darahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Abu Hanifah mawon nalika nate di sebuah masjid di sebuah masjid itu ana tongkat kanggo khotbah. Tongkate kayu niku wis tuwa, ape digenti. Bareng ape digenti ana sing ngendikan, tongkat kayu ini, tongkat buat khotbah ini dulu pernah dipegang Rasul. Tongkat langsung diambungi. Aja lek ngono aja digenti. Tongkat ini pernah dipegang tangan suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong riyen mawon ulama-ulama riyen sesuatu yang pernah dipegang Rasulullah dihormati barang. Dan para habaib dan para dzurriyyatur Rasul di dalam dirinya ada darah yang mengalir yaitu darah Rasul. Menghormati kiai hukumnya juga wajib. Karena apa? Karena di dalam diri kiai ada ilmunya Rasul. Niate ngormati ilmune Kanjeng. Alhamdulillah. Tetapi jangan salah diartikan. Kowe nek karo Habib ya Allah luar biasa, nek karo kiai luar biasa, tapi nek karo maane biah. Gimana? Kadang-kadang ibune yang ngono rak ngajari. Nek ana kiai ngalah barokah nang ayu cium tangan. Bagus itu ajaran bagus. Tapi jenengan kudu ngajari anak-anak kon ngambung tangane jenengan. Legane ngati anak-anake jenengan ngambung tangane Habib 1 juta. Ngambung tangane kiai 1 juta. Tapi nek tangane maane ra tau diambung, bahkan salaman karo maane anggere ngececeng ora dingkruk blas. Wong salaman bodol kosong-kosong ya Pak. Mas kamu kancang. Gimana? Cium tangannya, bolak-balik tangannya sebagai bentuk Makanya ana siji wali niku nek anjenengan ape disalami niku tiyambake takon, "Nang, kowe tahu salaman karo pakmu mbek wolak-walik mboten?" "Mboten nate." "Nek salaman karo ibumu mbek ambung mbek wolak-walik mboten?" "Mboten nate." "Nek ngono kowe ora usah salaman karo aku." Amarga napa? Kowe salaman karo aku percuma. Amarga kowe salaman karo aku untuk barokah nek kowe gelem salaman karo wong. Mangkane pun kowe nek salim karo bapak ibu mbek cium mboten. Berarti iki ora iki. Salim mboten. Lho kepiye tak lak ngene-ngenean maksudmu piye? Nek eling. Berarti nek ana sangune salim, nek ana ora. Nggih. Mulai bak dari iki salim nggih. Kowe nek karo gurumu salim wolak. Walek karo bu guru salim ora wolak. Karo pak guru salim wolak. Memang salim karo habaib, salim karo kiai jaminannya man safahani au safaha man safahani dakhalal jannah. Siapa yang pernah bersalaman dengan aku atau pernah bersalaman dengan orang yang pernah bersalaman aku, maka dia akan masuk surga. Tapi jaminan itu tidak akan pernah ada, jaminan itu tidak akan pernah wujud nek kowe ora tau salaman karo wong. Nah, mulane nduk bariki salim nduk karo bapak ibu nggih.
nek eling. Piye tanduk kowe? Lek kowe lali terus. Dimel kudune. Oh, kudune dimel. Nah, ampun kelas pinter saya. Kelas 6. Berarti ora tau salin nek eling. Yo bar iki salim Nduk, piye ta Nduk? Bapak adalah yang mengukir dirimu. Mung ora ana pakmu kira ana Nduk. Makmu tok lek iso. Pakmu tok ya ora i. Dadi pakmu karo makmu kerja sama. Paham pen? Paham pen di? Kesalim karo bapak, kene karo bapak salim mboten. Wolak-walik. Kamu Beda kamu nanya. Paham penti. Salim ya Dok bariki. Pokoknya ngambung tangane wong tuaku padha karo ngambung hajar as. Pokoknya tangane Pak Am angger keluar kelawi ambungen. Ngalah baroh. Aja mbek pen. Cokoton sisan. Sallu ala Nabi Muhammad. Soalnya walaupun ketoke sepele, niki kadang-kadang temriki ora. Wong kadang-kadang jaluk donga mono, jaluk donga mene, tapi ra gelem jaluk dongane maah. Ra gelem jaluk dongane pakane. Padahal dongane ibu, dongane bapak niku para rawuh padha karo dongane wali pitung Lho, pen wali pitung dosa. Wong saiki do ziarah makame wali, tapi do ora tau ziarah makame wong. Mulane iki teko do hobi ziarah makame wali, tapi mulai do ora tau untuk barokah. Mamula sing ngamukan mamula ngamukan, sing galak mamula galak, sing nyengit mamula nyengit. Ora entuk barokah, paling entuke iki intip karo sikil do abu. Amarga napa ora tau ziarah makame makane, nggih mboten? Insyaallah udan ngono ki ora mangkat. Coba ngono lho, encen nek wong karo amakane kudu ora patek apik, karo anak, karo pakane do ora patek apik. Kon jemput makane nduk Bang Jutuye mengamuk nggih. Nduk anu nduk banku kecoblos e. Aku jemputan sih. Lah sing akon sapa? Coba ngono ku bestine. Bes, aku nduk prapatan tuyeme. Ngopo, Bes? Iki banku kecop meluncur. Nggih mboten. Meneh bocah nom-nom ngene iki ya Allah, kon nukake pilmakane ora mangkat. Blas padahal ya kanggo ditemakane, gendakane WA. Yang aku kok kudu martabak. Udan kejiburan OTW ya. Makane ndung awake panas. Dalem gedhok. Endi Pak wonge? Iki. Kuwe ya Allah, kuwe. Bok ya Allah, teter kuwe njen. Berarti nek dikongkon makane ra gelem ndek, Pak. Tapi nek dikongkon gedakane oke. Astagfirullah. Hancur. Jebule dhek ya, Pak. Terus ngono kuwi. Niki kadang-kadang borawun, mulane kadang-kadang kula panjenengan sami uripe kadang-kadang rak kepenak. Iku gara-gara duraka karo tiyang sep. Amarga kunci barokah ndukane wong tuwa. Kunci kesuksesan ndukane wong. Amarga ridane Gusti Allah, ridane Gusti, ridane wong tuwa, ridane Gusti. Bendune wong tuwa, bendune Gusti. Makanipun kowe wis paham, Nduk? Ya wis. Engko nek takon critane piye? Wis paham ra, Nduk? Karo bapak sing apik, karo ibu sing apik ke bakal dadi bocah sing donya akhirat. Tapi nek ke wani karo ibumu, ke wani karo bapakmu, ke bakal kualat. Tapi nek jek semono ngono jek apik, nggih mboten? Angger kadang-kadang wis mulai ngono ku wis Joko ngene iki mulai. Mulai ngene iki. Nggih mboten? Engko nek wis duwe bojo ngono iku mulai, nggih mboten? Wis mulai. Makane wis disampingno, padahal nduk mben makane niku sik direwangi adol gelang perkara nyandangi anake. Tapi saiki wong tuwa iku lho ora ana sing gelem nyandangi. Aku ra mbek tukokno gamis, Nduk. Bodo-bodo wis tuwa reka.
Lho malah tuwa darene rekor-rekor. Padahal nduk emben jenengan niku mau wayah apa wae ditukakno klambi wong. Wayah Power Rangers ke ditukakno klambi Power. Wayah Casper ke ditukakno klambi Cas. Wayah apa le nduk? Upin-upin ke ditukakno klambi Upin. Makamu angger ziarah ke ditukakno kaos. Ziarah Sunan Kalijaga ditukakno kali. Sunan Bonang ditukakno Sunan. La ilaha illallah awit cilik pol tuwa jenengan disandangi wong tuwa. Bareng ke omah-omah rak gelem nyandangi wong. Ngono lek kepengin swarga, swargane nyaimu. Wis berat pokoke wong tuwa niki berat. Nek jenengan do kepengin mulane kita ndongaaken. Muga-muga putra-putrine Maksumiati istiqomah di dalam mengadakan pengajian seperti ini. Amin Allahumma. Dan mereka selalu kompak. Amin Allahumma. Apa-apa nek kompak niki ringan. Apa jarimu, Nduk? Ridho Roma taye. Pokoknya angger kompak niku ringan. Ringan pokoknya angger kompak ringan. Saabot-abote beban tapi nek gelem kompak ringan. Makanipun muga-muga putra putrine Bu Sumiati selalu kompak, selalu seguyup sehingga acara-acara yang membahagiakan orang tuanya di alam barzah supados selalu langgeng. Amin Allahumma. MC ya wis ana anake Pak Yadi iki mboten. Engko taun ngarep nawana kori barang sisan. Mbok lek taun ngarep Pak Yadi nggih rebana dhewe. Raksa budaya rak diundang. Makno. Sallu ala Nabi Muhammad. Engkau pembicaraannya ono sijine. Nggih mboten. Dadi walhasil setiap ada kebaikan seperti ini kita doakan semoga sing dadekake jenengan entuk keramat donya akhirat niku nek hormat karo tiyang jenengan kan kepengin entuk keramat donya, keramat niku kemul. Pengen mboten fan entuk mulya fan. Mulane bariki fan kene kepengin dadi tenano fan. Kowe yang kepengin dadi anak sing sukses donya akhirat, angger bar salat kowe kudu maca Fatihah kanggo ibumu. Ke salat ta ben? Bolos terus. Kadang kala lek salatmu ping pira ta ben sedina wengi? Sak rakaat. Penti bariki salat sing ya ben, bar duhur salat. Insyaallah engko bakal dadi anak sing saleh salihah. Amin Allahumma. Amarga keramat dunya ora ana meneh kejaba keramate tiyang wene ana wong keramat do tokno. Habib Ja'far Al-Barfuri lahu kan terkenal keramat. Wong ku legane ngati metuki Habib Ja'far pirang-pirang jam nunggoni Habib Ja'far ora petuk-petuk iku lho sabar. Nggih betul. Padahal keramat di omah iku ana wong loro. Ibu bapak niku keramat kabeh. Dongane ora bakal ditolak dening Gusti. Makanipun monggo kula panjenengan sami nek kepengin mulya donya akhirat ayo do apik kali tiyang sepuh. Monggo rasa budaya kita dengarkan sebuah lagu keramat ladu untuk keramat kabeh. Amin Allahumma. Sing penting ora keramat jah tapi keramate wong tua. Monggo Pak Kromo. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula matur kala wau keberuntungan manusia ada di 4 hal. 1, anak-anakipun gen ayyakuna auladuhu abrar. Muga-muga Bu Sumiati termasuk wong bejo. Amin Allahumma. Yang kedua, antakuna zaujatuhu salihatan. Bejo-bejone tiyang ku nek bojone gen sing wedok gen i bejo. Dikei duit ya alhamdulillah. Matur nuwun. Rak dikei duit ya mamula rak ngomak. Jenengan kula kan mboten nek dikei duit kaya lekak guyah, tapi nek ra dikei duit becucah. Makamu ya ngono.
Mboten ngertos. Dadi nek saged di duit rak di duit iku aja sampe ketok tangga aja sampe maca. Soale kadang-kadang kan tangga iso maca sih. Jomplang kabeh mesti rak di duit gae. Nggih mboten. Kadang-kadang angger do omah merengut kadang-kadang tanggane sik do alah ketara paling rak di duit. Nek di duit sik jelek ning pasar. Nggih mboten. Ning pasar sik genep ping 4 iku ndak ono. Sik kaya leceg dalan Jepara. Naudzubillah min. Ngendikane Imam Syafi'i, jadilah engkau ketika engkau punya uang, ketika engkau senang biasa. Aja sik kesenengan. Nalika susah yo aja ketok. Wong hebat iku wong sing iso menyembunyikan kesusahan dibalut dengan kesenangan. Alhamdulillah. Nek iso ngoten kok cilik-cilik niku kan senajan susah, ngono iku mamula seneng deh. Iso lekak. Amin Allahumma. Dadi bejo-bejone tiyang estri nek sing jaler genah sing lanang kudu menakno, di duit ya dibrokno. Sing wedok ya genah, sing lanang ya Tapi nek di bojo kok ora patek los tunggale, iku duwite aja mek losno kabeh. Maksudnya ngeten, nek sing wedok kaya angel metu duit, iki nek wong lanang diwekno kabeh sakake, Pak. Wong ape jajan es nek kondo sik kudu ono. Mak aku kaya kudu es tebu, mare pilek lho. Ape tuku rokok, mak aku tuku rokok terus. Begawe. Nek model ngono kuwi, Pak, duitmu wekno aja, Pak, 3 prapat. Dadi kowe sing prapat ge jaga-jaga. Soalnya kan kadang-kadang ana sing wong wedok modele ngoten niku, angger wis nduk nggon tangane dheke ya wangil. Ana sing model ngono kuwi kira Bu. Tapi tem mriki teko mboten wonten. Tang ngono kabeh. Bo kadang-kadang bojone dijak ziarah ora dicekli dhuwit, Dik. Nguyu leren goleki dheke, Dik. Lek dheke mlaku sak karepe dhewe, Dik. Sing lanang polahe ngompol temenan, Pak. Nyeken dicekemi mbek mloyah. Wonten napa, Pak? Kudu pipis. Ora teko angger mriku duwite gomakane kok iya. Astagfirullah. Mbok teko lek nduk jaba, mbok teko dicekeli duit sakake. Nggih mboten? Masyaallah. Kadang-kadang bayar arisan iku ya teko dite sing lanang. Bareng tompo kono kake rokok. Ditku masamu ditmu. Naudzubillah min. Ampun ora. Dadi bejo-bejone wong lanang nek bojone bejo-bejone wong wedok nek bojone pokoke di bojo genah niku bejo-bejone tiyang. Tetapi jenengan bukan berarti dong nek bojone rak genah dong jenengan ijolno, masamu wedhus. Digoreng ngepon nek wedhus. Kenging ngene wedhus rak meteng-meteng mbek ijolno ora masalah. Tapi bojo mboten ngoten. Ketika jenengan berikrar mengatakan qabil tu nikah wa tazwija linasbi bimahril madkur halan, ketika itu wanita itu menjadi tanggung jawabmu. Kok elek didandani. Nek wis dandani ora iso beda meneh. Diculno, nggih mboten. Lah piye ora iso dandani lho piye? Lho kan perceraian itu alternatif terakhir. Aja kaya zaman saiki, kurang wedak cerai. Sing lanang usahane bangkrut, pegatan. Nggih mboten? Ya Allah, kadang-kadang seperti itu. Aja. Perceraian itu adalah alternatif makanya nek sampai ono masalah karo bojo, ora oleh metu kok omah. Kudu nduk omah. Pisah rajang nduk seperti kakaknya bendung awar, ngono lho maksudnya. Mulai dalam Islam itu seperti itu. Ora ono, wong saiki kan ora sih. Angger ono masalah sithik minggat, angger ono masalah sithik minggat. Doro taye. Igat-igatan. Lho ora oleh Ibu. Dadi nek ono masalah cukup pisah sing lanang turu nok nggon kursi, sing wedok turu seperti bareng kanyep bendung. Mas, ayo menjeruh. Tangelamun.
blas Pak. Nek ora Pak teko jenengan donga, ya Allah, bukakan pintu hatinya. Pintu kamarnya. Buka ya pintu hatinya dhisik lagi kamar. Engko amarga sing bolak-balikno ati niku Gusti dongakno Bapak. Saestu. Dongane wong wedok nek nggone bojone mandi. Dongane wong lanang nek nggone sing wedok padha mandine. Makanipun ketika bojone jenengan melakukan kesalahan, doakan dia supaya kembali ke jalan yang diridhoi Allah. Dalam ora ana ATM ngamuk. Kandhani kok, Pak. Iki berarti jenengan ya setengah bejo setengah ora, Pak. Berarti didongakno mawon, Pak. Bar iki anggere bar salat kok Al-Fatihah. Anggere petuk bojomu Al-Fatihah. Lho dongakno kok. Kan Al-Fatihah itu 5 qiraat lah. Fatihah itu tergantung niat si baca. Niatano Fatihah kanggo marasno bojomu. Anggere ketemu Al-Fatihah. Tapi suwe-suwe nek banter menawa bojomu, aku mbek kapak. Mati pateka terus. Mboten niate kanggo tombo, tapi ide-ide aja sik ngece. Lek liwat ngarep Al-Fatihah. Nyen bojomu ora kaya wong Krambon. Nak untuk bila ya teko Fatihah tapi indik dongakno Pak, insyaallah. Nek pas ngamuk wacakno ayat kursi Pak. Insyaallah wong setan wedi kok. Pokoke anggere bojomu ngamuk wis mereco, wa ilahukum ilahu wahid. Lho iya iku jen sing marai waras. Lho makane wong nek ngamuk iku kudu adani nek wacana ayat kursi kok jerak mempan adan. Mulane bojomu nek pas turu sing galak-galak iku adanano, Pak. Allah kater kolek nglilir. Mas modi. Makno tenan, Pak. Ya Allah. Naudzubillah min. Tapi ingat jenengan ketika mengatakan qabiltu maka setelah mulai itu jenengan memiliki tanggung jawab nyuwargakno wong wedok, nyelametno wong wedok donya Dadi wong lanang kudune di kewajiban seperti itu. Terus wong wedok nalika bojone ra genah jenengan duweni kewajiban ngelekno. Iku imam lagek sah. Imam lek salah kan kudu dielekno. Mosok ke salat lek imame salah, goblak Kang aku lebar. Lah imame salah kok muni goblak aku salat dhewe, salah terus. Kan dielekno subhan. Nek wong wedok nganggo ngedek. Nah, makanipun salat jamaah niku sing nduk burine imam kudune wong sing rada aja cah cilik-cilik. Nek cah cilik-cilik imame salah malah ora arti terus malah lali wonge, lali. Ya malah guyu mekeklek no. Ya megilan. Padahal ngoten. Terus nek pamane imam ngentut, imam batal kan makmum yang di belakang imam mengganti. Nek cah cilik-cilik kan sunnah ketika jenengan batal tapi durung ngentut, nek wis ngentutmu ora iso tahan kan sunnah keluar tapi dengan cara memegang aja wis metu lagi metu. Lagi tit lagi metu. Ya jamaahmu kemebul. Urung metu tapi jenengan perkirakan wis ra iso nahan. Niku sunnah nutupi irung terus lah makmum yang berada di belakang imam maju dadi nek sing nduk burimu cah cilik-cilik kaya semene-semene ora arti. Lho piye ta imam nek malah mlefat. Imame malah mulai makane kula panjenengan sami ngono ana tata caranipun. Alhamdulillah. Mulane ngaji barang ku lek sing ngarep iku wong lanang-lanang, aja wong wedok ngene iki. Marai gugup wong. Ngono. Sing lanang cah cilik-cilik nang ngarep, nggih mboten. Tapi jane formasi ngaji niku lanang, kiai-kiai, wong lanang-lanang terus nek ngono wedoke nduk samping, nggih mboten. Nduk ngarepan jablek ngene, Dik. Aku ora malah koyo gugup sih. Apalan kuat lali kabeh kok. Piye? Iya.
Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi berkah amin Allahumma. Nah, jadi pertama nomor kali bojone gen. Monggo ibu didongake muga-muga bojo. Wong wedok wis kadung donga 40 dina bojo sing ndlodok malih apik ibu. Pernah niku ana wong wedok ya Allah di bojoku ya Allah ketek-tek temen. Termasuk wong wedok sing sabar ngadepi bojo ndlodok iki bakale nek mati jasatipun utuh ora bakal dipangan sindan. Jenengan pengen bedak? Temenan. Sing penting sah. Pernah niku terjadi. Ini sing cerita Al Habib Segaf bin Hasan Baharun. Habib Doktor Segaf bin Hasan Baha. Ana wong wedok niku mati puluhan tahun. Bareng ajeng makame dipindah, wong wedok niku utuh. Padahal wong biasa. Dicek punya cek, ternyata wong wedok niku karo bojone sabare luar. Ya Allah, bojone mulai mendem loh. Loh Mas, ke mendem. Ayo. Bareng-bareng piye ta? Ayo Mas tak sibini. Bojone diwaslap, sikile dilapi, insyaallah. Dilapi. Kowe ora, mendem terus. Tak lelepno sisa. Ora jan hasil kesabaran iku wong lanang iso dadi berubah total. Ya Allah, medok ngono ku diambaki ya Allah, sampai siji dina iku sing lanang med kewepruki wong kampung. Amarga nek mendem ku reseh. Karena ana sing wong mendem iku tipenipun reseh. Wong rak kuat nggo awake teko nyanti jak gelutan kok. Ngapa kowe? Ngapa? Ana sing model mendem iku jetung dingkruk ngono iku ya ana. Ana ora tahu kula kepiye siyu. Kok malah naok-naoke wong. Mboten nate Ibu saestu mboten nate. Alhamdulillah kula dipondhokake tiyang sepuh kula sederenge balik. Dadi lulus SD kula langsung mon. Dadi alhamdulillah mboten pernah. Kok iki lho sik curiga siyu. Iki kula reka tahu ta yelek kuwi. Boten, cuma saya memahami karakter. Amarga napa? Kula kan kumpul kali rencang sing do ngono-ngono ki mamula kula biasa. Insyaallah sampai kula kanca kula ku ndlodok bareng mendem lek mindang kula. Kula ngasulke pengajian, "Bro, pindang." Aku kok menggok sih. Bareng ngono lonteng-lonteng. Lek bu kancane kula kudu guya. Oh, mantap iku, Bro. Temenan, bareng ngombe iku temenan, langsung tek. Oh, boten pindang jare tembunge ge surungan. Mbok surungane ula udah ana. Ya Allah, bareng ngono tiambake ngaku. Aja, Bro, nek kowe iku haram. Adek ngono. Teko reti, Dik. Nek haram. Haram iku. Lah haram iki apa? Ula. Ya Allah, edian aku. Terus seperti tadi kula ngertos Ibu, wong mendem ana sing ngamukan. Ya ngono kira dayane lek ngejak gelutan wae. Kesenggol apa? Padahal dijongkrokake jungkel malih iki. Ana sing mendem iku jetung, ana sing gremeng, ana sing nguyah-nguyuh ku ana, Bu. Ana model ngono kuwi. Rena-rena. Angger ngatir ngono ah. Sallu ala Nabi Muhammad. Insyaallah barakah. Lah niki wong wedok niki ya Allah bojone iki diwut wong kampunge. Sing wedok langsung dadani. Bapak-bapak maaf nggih, senajan bojo kula nakal dablek tapi niki bojo kula ampun jenengan apa-apaaken. Amarga sing wedok niku ana apa apik, wong akhire wong lanang do bubar. Ayo do bubar, ana bojone Dik. Mengko ana bojone tak bersah. Niku tiambake ngoten. Sampai akhirnya sing wedok niki meninggal. Gara-gara sabar ngadepi sing wedok, sing lanang akhiripun niki meninggal, jasadipun utuh, ora bakal dipangan sin. Tapi sakwise wong wedok niki meninggal, sing lanang sadar total, boten namung 90 derajat tapi 180 malah apik. Lho niki lho. Dungane wong wedok niku luar biasa. Tahu. Donga niku luar biasa. Paham ya, Duk?
Muga-muga ayo donga niki kekuatan donga. Sing mampu merubah takdir adalah doa. Makanipun doa monggo para rawuh. Makanipun bojone sinten kemawon sing kurang pas prilakunipun didongakno muga-muga sae. Sing wedok kurang pas didongakno muga-muga sae. Nomor 3. Wa ayyakuna khulata'uhu sholihin. Dadi wong kene iki bejo kabeh. Amarga kancane Pak Solihin. Loh. Kan ngendikane Kanjeng Nabi ayyakuna khulata'uhu sholihin. Kumpulane wong saleh. Lah ten mriki termasuk bejo amarga RT-ne iso berarti wong kene iku kumpul sholihin kabeh. Berarti muga-muga dadi wong bejo kabeh amin Allahumma. Makane jenengan iku nek kumpul karo wong apik-apik insyaallah dadi wong apik amin Allahumma. Nek jenengan wis iso filtere wis kuat kayak kumpul karo sapa wae oleh. Tapi nek filtermu urung kuat, urung mampu mewarnai, ijik kentar, aja kumpul sembah. Nek wis iso mewarnai, filter sudah kuat kayak kumpul karo siapapun boleh. Tapi nek durung kuat ijik kentar kumpul wong ngombe ya sithik aja seger jarine nek sithik ora paling dosa paling dosane makcrit ndolmu kono minuman yang memabukkan wa galiluhu wa katsiruhu fit tahrimi sawa di dalam keharamannya sithik berapa padha makanipun lha nek ngono atok berapa wae ya lek ngono gitu. Nah untuk bilamin hati-hati para jadi kumpulan pergaulan makanya anak-anak niku kudu dicek pergaulan nih bapak nek ketoknya anakmu kumpulannya wong elek-elek tarik nek kumpulannya ketoknya bocah genah jarno tapi nek bocah rapatek genah makanya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dhisik niku pas wayah ngaji iku beliau selalu ngumpuli wong pinter-pinter do mulane jenengan kok dadi guru murid sing goblok wongren bocah pinter engko lho paling pinter kabeh aja sing goblok malah jajaran goblok malah dadi goblok dobel lho saya Abdul Qadir Jailani ngoten dadi beliau niku nek ngumpuli kanca sing pinter makanya jenengan nek kepengin sukses kudune kumpul karo wong sing do sukses tiru belajar supaya dadi wong sing sukses itu seperti itu malah kowe lek sekolah jejerano wong sing pinter mulane pinter cah riyen-riyen niku agar sing pinter kudu dijajakno wae akhire nek lek dhek ra iso diwarai akhire dongko ranking padha ranking siji deh padahal goblok nih al ilmu nurun amarga dhek ngamalno hadis tapi artine salah ilmu niku artine cahaya tapi iku diartekno basa Jawa nurun dong akhire nurun terus naudzubillah min sing terakhir papat sing nomor sekawan terakhir inggih menika kula panjenengan sami ayyakuna rizquhu fi baladihi rezekine ana nduk kampunge wong niku nek rezekine aja ana nduk kampunge begawe nduk kampunge ku alhamdulillah sithik-sithik ditelah teni nggih mboten. Terus ana sing ngartekno nomor papat niku wong di duwitan. Bejo-bejone wong ku nek duwe duwi. Lah piye carane kudu duwe duwitan? Seneng sedek. Wong nek ahli sedekah iki bakal di duwitan. Amin Allahumma. Nek wong nyengit duwite entekan. Naudzubillah min. Amarga sing donga malaikat, ya Allah, wong sing nyengit entekno donyane. Tapi nek wong sing loman ijolano donyane. Alhamdulillah. Luwe-luwe kanggo tiyang sepuh. Mulane muga-muga apa sing dilampahi keluarga putra wayah Pak Bu Sumiati betul-betul diganti oleh Allah berlipat-lipat ganda. Amin Allahumma. Pun mekaten ingkang kula aturaken 4 hal niku demot-demot. Ada 2 dosa yang cepat dibalas oleh Allah. Dosa dolim, nomor 2 dosa gapah karo tiyang sep. Ada 4 hal yang menjadikan kula panjenengan sami beruntung donya siji anake dong genah iku yo napa salate gen. Makanipun muga-muga anak kula jenengan ahli salat sedaya amin Allahumma. Nomor 2 bojone
Nomor telu kancane wong soleh so. Nomor sekawan duwe duwi. Amin Allahumma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman walhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal 'azim sultanik subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika kama asnayta 'ala nafsik wa lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu dardid wa lakal hamdu ba'da ar-ridha Allahumma ij'alhu awzil wa taqabbal thawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa man thawaba minat tahlil wa man thawaba minat ta'lim wa man thawaba minas sadaqah man sallainahu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi wa azwaji wa halqil kiram wa thawaba min sanadalika la mazid bi arwah hadhihi asma' baitul majlis mubarak wa nakhussu khususan khasa ila ruhi abdikal faqirah Ibu Sumiati binti Bapak Joyo Juki wa ila ruhi Bapak Joyo Juki wa zaujatuh Bapak Paiman Bapak Sugiman Ibu Sukarti wa jami'il arwah li ahli sahibil hajah min jihatil aba wal ummahat wal ajdad ghafarallahu lahum dunubahum wa satara uyubahum wa ja'al jannata maswahum wa walidi wa walidati khasa wa jamil arwahil ulama wal awliya fi kecapi khususan basidik iman wa jamil ausulihim wa furuhim anallaha yu'tina ridahum wa ulumahum wa asrarahum fid dini wa dunyal akhirah wa jamil arwah man dufin fil maqbarati kecapi khususan man la zaira wa la dakira lah Allahumma ij'alhu fida'an lahum minan nar wa fikakan lahum minan nar wa najatan lahum minan nar wa sidran lahum minan nar Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum waj'al jannata maswahum Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati wa nuri wa zirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Demikian yang kami sampaikan, kehilafan dari arah manapun saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah alafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.
Dek.